iki. Ya wis niki mawon, niki mawon. Terus sing kedaluan sono kena nggih tombo tetanus. Lambemu. Tetep niki ya Mas ya. Ndok pilandang Jumeneng Cahyo. Nduk, kersake Pak Polisi, ngati-ati lho. Bedile loro. Hati-hati. Iki sik mahasiswa. Mahasiswa. Aja diajari reno. Sip niki. Niki ya Pak ya. Nggih. Serasi. Anu ngono ku lho sinden ki lek dirawat ki putih mulus. Bojomu ki kaya gemuk kan. Kayak sangke Bu. Iya kayak terus tak tukokne obat putih malah saiki keputihan kok piye. Kok nesu. Ngajar. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Bella. Nggih, wilujeng dalu Mama Lucy, Mbak Lala, Mas Gareng. Pak Sugeng dalu. Pak sopo? Mosok karo sing nanggap arep Pak hamba Allah ngono ya. Asmane sapa? Davis. Mas Davis. Davis artine pudeng ora? Napa? D kuwi iki basane Inggris lho iki. Nek diterjemahke Jawa D kuwi senang, vis tu memberi tegese seneng sedekah. Iya. Urusane ke meksa rono lho. Davis sing ngono kuwi. Lambe lunyu. Loh, niki lak termasuk sedekah to, Pak? Nggih, Nanggap wayang dono iki rasa. sedekah. Nggih. Dono rasa. Mula bar niki rezekine jenengan tambah kathah. Amin. Sudah siap ya, Mas? Amin. Monggo disekecake. Sudah tahu peraturannya? Iki dipadakne arep nyapa to, Mas Gareng Pukul nggih. bagian dada, mangga. Awake dhewe wong tuwek mengestoni wae. Iya. Kaya Bang. Nggih, lintang asmara monggo. Musik. The Lion. The Lion. Fan Pak Davis menika. Nah, Wah, penggemarnya Pak. iya di sebelah sana. Tak estu kok. Monggo Pak. Siang pantara ratri hemong eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang dia sulaksmi. Rasa kangen anglimuti lintang bulan dadi saksi ubayane datang
bakal serono. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahna yen wis tresno ora bisa dipisahna. Luar biasa. Lintang asmara. Suarane Mas Devis. Sampun. Suwantene Suwantene sae, sae. lirike apa? Betul. Jan ra ngira lek putrane wis loro, tak kira sik bujang. Wah. Delok HP niku. Mboten napa-napa, sing penting nyatane rampung tutuk Nggih, Putrane aman. wis loro. Iya, dua. Dua anak satu.